Katekan wong becik. Panglimbang 5 menit dina Senin Pahing tanggal 9 Februari tahun 2026 kapetik saka Injil Markus bab 6 ayat 53 tekan ayat 56. Arep gawe perkara apa yo dheke ning papan kene? Mengkono swara pating klesik sawetara wong padha ngrasani. Rikala Pak Dursala sebut wae jenenge mengkono ngantor ing dina kapisane ing sawijining kantor. Pak Dursala mujudake pimpinan anyar ing kantor kono, ngganteni Pak Sengkala kang kapindah tugasake ing papan liya. Kabeh wong padha mangerti saka Mbok Bakul sinambuwara menawa Pak Dursala senengane gawe perkara. Ing endi wae katugasake, ing kono meski dumadi untran-untran. Wiwit krungu menawa kapemimpinane kantor bakal kacekel dening Pak Dursala, wong-wong kantor wiwit goreh lan giruh. Embuh kena ngapa wong kaya mengkono kok ora dipensiun dini wae. Beda karo cerita Cecala, dina iki Santo Markus atur pelapuran bab kabungane wong-wong ing tlatah gisik Genesaret merga karawan Gusti Yesus. Wong pating bluru menyang poncot-poncoting laladan padha martakake bab rawuhe Gusti Yesus. Mbok menawa mengkene kira-kira padha alok panguwuhe. "Oi, Sri Yesus rawuh! Sri Yesus rawuh! Sri Yesus rawuh! Gage ndang donya keta mrene antuk berkah." Raler sedhila padha pating delidir wong-wong gawa wong lara saperlu kasuwanake Gusti Yesus ambrih kademek saengga dadi lan sarasi. Santo Markus ngringkes paseksen bab karya kabecikan dalem mengkene. Menyang ngendi wae Gusti Yesus tindak, menyang desa, menyang kutha, utawa menyang kampung-kampung, wong ndelehake wong-wong lara ana pasar lan nyuwun marang Gusti Yesus supaya wong-wong mau dikeparengake ndemok poncot jubah dalem wae. Kabeh kang demek poncot jubah dalem padha saras. Gusti Yesus rawuh ana donya saperlu gawe becik. Mula panjenengane kondang minangka priagung kang seneng tumindak becik. Panjenengane ora mung seneng dono weweh, apa meneh amung sesurah bab kabecikan, ananging panjenengane pancen tumandang, nyuntuni sarta sacara mligi yasa pangeram-eram saengga wong-wong kang wis cuntel lan bumpet pangarep-arepe bali sempulur meneh. Akeh wong mligi kang kesrakat sarta nandang lara padha ngrasakake kabecikan dalem. Rawuh dalem Gusti nuwuhake kabungan lan puji syukur. Para tresna pelem kinasih, karya dalem Gusti Yesus sing waosan dina iki dadi bukti nyata marang apa kang ngendikake panjenengane ing waosan dek wingi ngenani damar lan uyahing jagat. Kaya dene Gusti Yesus tindakake, kita para pendherek dalem Gusti uga tinimbalan ing ngutus, nggawa sarta nuwuh ngrembakake kabecikan ing endi wae madunung, ing endi wae tandang gawi sarta ing endi wae ditugasake dening panggedhi. Sebab kita pancen tinimbalan martakake kabar kabungan, dudu warta kasedihan, warta cecungkrahan, warta asumelang, warta ancaman lan sapituruti. Kekatulikan kudu kajiwa kasarira, dudu amung tata lahir, kulit utawa kesing wae. Wong Katulik kang ora nuhoni ing gagasan, tetembungan sarta tindak tanduke padha karo uyah kang kelangan uyahe. Prayoga dadi wong Katulik kang mencorong ing kabecikan, ambrih asma dalem Gusti tansaya kamulyaake. Suwapi sami munjuk,
Kunjung kasih dalam yang Rama so yang Putra tuwin yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus, kawula munjus manuwun awit kekeran timbalan perutusan dalem dinten menika. Mugi kawula tuwing ayahan ing salebeting paguyuban lan pepantan dalem minangka tiang-tiang sae lan leres. Panjenengan kawula puji leluhuraken sareng yang Rama yang yalan yang Roh Suci samenika sarta sak lami-laminipun. Amin. Kunjung kasih dalam yang Rama so yang Putra tuwin yang Roh Suci. Amin.